Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuridin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah, amma ba'd. Konjo atur dumateng panjenenganipun anggota Majelis Taklim Nurul Huda ingkang tansah kinurmatan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Puja puji syukur monggo kita aturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing wekdal dalu menika kula pinandaya tansah pinaringan kanikmatan, nikmat Islam, nikmat iman. Mugi-mugi wontenipun acara ing dalu menika kula panjenengan sami tansah pikantuk barokah sarta hidayahipun. Lan ugi mboten kasupen lan ugi mboten katalumpen. Sholawat sarta salam monggo kita kintunaken dumateng Nabi Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng-paring pitedah pitutur pinuntun dumateng umatipun kalebet kawula panjenengan sedaya lan ugi saestu ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun mangke di hari akhir supados saged bekta umatipun kalebet kawula pinangan sedaya wonten saajengipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah mubarokah ingkang kahormati, ing mriki kula pinangka sulih sarira saking bahanipun Bapak Bowo Utomo sarimbit Ibu ngaturaken sugeng rawuh panjenengan sami ngantos sak paripurnanipun acara pengaosan ing dalu punika lan ugi dipun aturaken lelenggan kanthi mardu mardikanipun penggalih. Ingkang setunggal panjenenganipun Bapak Bowo Utomo sarimbit Ibu ngaturaken sugeng rawuh namung mbok bilih anggenipun nampi kerawuhan panjenengan sedaya kirang meranani penggalih panjenengan sami saestu mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Bowo Utomo sarimbit Ibu tansah nyuwun sih agung ing pangapunten. Lan ugi mbok bilih samangke sampun cekap wontenipun adicara ing dalu punika ugi Bapak Bowo Utomo ngaturaken sugeng tindak sowang-sowang tumuju wonten dalemipun piyambak-piyambak kanthi wilujeng boten wonten alan satunggal punapa. Ewontene wigatosipun pengaosa ing dalu punika panjenenganipun Bapak Bowo Utomo sarimbit Ibu insyaallah minjing kirang langkung tabuh sedasa enjang badhe hangicap kabulaken putra putrinipun ingkang nomor kalih ingkang sesilih nggih menika Roro Ayu Febi Novitasari badhe Kajatukrama Bagus Anase Indrawanto putra pambayun saking panjenenganipun Bapak Sunarto
sekalian Ibu Suginah ingkang mapan utawi pidalem wonten Barabaraya. Pramila saestu ing dalu punika panjenenganipun bawa utawa saripit Ibu nyuwun doa pangestunipun mugi-mugi minjing ingkang badhe ngijab kabulaken putra putrinipun dipun paringi kelancaran, keselamatan, wilujeng mulai wiwitan ngantos pungkasan supados mboten wonten alangan satunggal punapa. Lan ugi ingkang nomor kalih ugi panjenenganipun bawa utama badhe kintun doa kirim donga dumateng sedaya almarhum utawi almarhumah ingkang sampun wonten ing alam barzah. Ingkang setunggal inggih menika Mbah Karyo sekalian, Mbah Wiro sekalian, Mbah Mento Wiyono, Mas Hadi Sutrisno lan ugi ingkang boten saged kula sebataken ing mriki. Pramila gegandhengan ing dalu punika wekdal nggih sampun dalu lan ugi tasih wonten acara-acara ingkang lain. Monggo pengaosan ingkang kita wiwiti. Namung saderengipun monggo kita bikak kanthi waosan Ummul Quran inggih menika kanthi maos surat Al-Fatihah sesarengan. Monggo kawula dherekaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbil alamin. Mugi kanthi waosan Al-Fatihah kalwau pengaosan ing dalu menika tansah pikatuk barokah sarta inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun sakcekapipun wekdal kula aturaken dumateng jamaah sedaya lan ugi panjenenganipun Bapak Luki utawi Bapak Yamin monggo kula aturi mimpin utawi ngimami wontenipun pengaosan wekdal sakcekapipun kula aturaken. Matur nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih kami ucapkan kepada para undangan dan wabil khusus kepada Sayyidul Bait Bapak Bawa Utomo. Sebelumnya marilah kita membaca syahadat 3 kali dan istighfar 3 kali. Semoga acara pada malam hari ini awal hingga akhir dapat terselenggara dengan sebaik-baiknya dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum
وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير إلا على النبي مصطفى سيدنا وحبيبنا سيدنا وطننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين سلنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم لنوه آبائي ونعمنا الذي سلم ملائكة المقربين والغربين وروحين والصديقين والشهداء والصالحين وإلا كل واسكاب كل منهم على بنا ساتنا عندما وما ساتنا هوا وما تسنا يوم الدين سلنا ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Summa larawahi wa sadatina wa malaina wa amitina kakutijati Bakri wa Umar wa Usman wa Ali wa ilarwahi bakiyati sahabati wa kharabati wa tabi'in wa min tabi'i syana yaumiddin salana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim wa bitin wa nakhlati bitin wal ulama rasidin wa nakhlati majlisin wa hadith wa tafsirin wa sadati sibaqikum wa haqiqin wa ali waliyal muslimin muslimah min masalati al-mughrabiha wa man yamna minha salana wa lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa larabahi wa masih khadal nama sabadniyah wa ajam bil turu khustan sadani asab al khadil zalani wa khusan ila rawi khasman bisnaqi khusan sadiyali wa yasrali bin usman sinaqi wa khusan ila fatur rahman wa khusan datul harim wa usulihi babruhim wa lisislati atimahum salana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Sumala rabai wa sadatina wa habaib wa usan wa usulim wa prokim wa lil wa tasdad wa man khalahum wa abaihim wa adbaihim wa jatanahum wa usulihim wa furuhim wa ila sahabatil hadzal bil ya Muhammad Yusuf jaludina akbar Husain Makassar wa man hala salana wa lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumala rawi waladina waladikum wa masyahina wa syatikum wa amwatina wa amwatikum liman asa ilaina wa asa alaina liman khahul alaina wa liman asana wa asana wa la khaldana inda ibda'il khair salana wa lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Sumala rabai jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat aliyam wa min maslati maghribiha wa min jamniha ila samaliha wa bariha wa bakriha wa min qabli magabat millatu sayyidina adama yaumil qiyamah salana wa lahumul fatihah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khusun ila ruhi man hauna bisababihi wa khana qira'atu bismihi wa talajlih bikul faqri almarhum Mbah Karyo sekalian, almarhum Mbah Wiro sekalian, almarhum Mbah Minto Wiono, almarhum Mas Iwan Hati Sutrisno wa usulihim wa furuhim anallaha yabuhumihum yasahum birahmatika wal maghfirah wa yahum bidwanika wal harama wa inubika nadina imah indak tati aliyah wa yunuhum nabiyana wasidikina wa suhada'i wa solikin wa ila khatli sahabatil hajat Bapak Bowo Utomo wa alil baiti wa uwanihi wa usulihim wa furuhim ajma'in ala niyati sidiki wal qabul wa khusulin amali wal mu'amul bijahati syafaati Rasul Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam salana wa lahumul fatihah. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khususan fi jasati Febi Novitasari dan Anas Indrawanto, semoga besok pagi diberikan kelancaran dalam ijab kabulnya dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan dia rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah dan diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Salana walahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا يا الله يا قديم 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 يا سميع يا بصير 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 يا مبدئ يا خالق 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا خافيت يا ناصير يا وكيل يا
qayyum bi rahmatika astaghis ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis ya hati ya alimu ya khabiru ya mubin ya hati ya alimu ya khabiru ya mubin ya hati ya alimu ya khabiru ya mubin ya latif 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 ya rahman ya rahim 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 ya rahman ya rahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarril ghasiqin idza waqab wa min syarrin nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza kasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas
من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويؤذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك الآخرة هم يوقنون على ربهم وأولئك هم المفلحون لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء
من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا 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 يا أرحم الراحمين رحمة الله وبركاته عليكم على البيت إنه حميد مجيد إنما تؤتي بها أنكم رجالا كم تطهرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم
salli wa sallim ala sayyidina wa sallam wa radu ala sadatina askabu rasulillah ajma'in wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la khawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim afdalu dzikri falama annahu la ilaha illallah la ilaha illallah ya ma'bud la ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasul la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma salli ala Muhammad
اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله بالآدم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Wakusun ila maafkan ya sekalian, maafin sekalian, maafin tauhidana, iman hati Krisno. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa radau tabarakal khabirul jamain. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan wa hamdan jidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama jalan sadari. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal syahr mahlalna wa matafarna wa masalana sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasila wa rahmatan nadila ila khadrati nabi sallallahu alaihi wasallam summa jami'an as-solihin wa saqab wal ulama il amilina mukhlisina jami'atul muqarrabin khususan ila sayyidina syaikhul qatil wa summa kubur minal muslimin mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi al-gharbiyyah barriha wa khususanul hajab wa keluarga wa khususan ila Mbah Karyo sekalian, Mbah Wiro sekalian, wa khususan ila ruhi Mbah Mantoso Wijayana, ila ruhi Mas Kar Hadi sekalian. Allahumma filahum warhamhum wa fi wahum. Allahumma filaha warhamha wa fi wahumha. Allahumma
minal kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma arnal haqqa haqqa warna tiba wa arnal batila batila ya ayyuhan nafsu mutmainnah irji'i ila radiyatan mardiyah wadkhuli fi kuli jannati inna allaha malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallam taslima Allahumma dhalamna anfusana wa la taghfir lana wa tarhamna wa nakunna minal khasirin Allahumma inna salamata fid din wa fil jadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin alaina fi syaqaratil mauti wan najati minan nar hisab rabbana la tuzigh qulubana ba'da dana wa balana menatuka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannatal mabrur ya ghafaru ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Al-jannatu an-na'imu sa'dun liman yusalli wa yubarik wali Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi ballighul wasila Ya Rabbi ussahum bil fadillah Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi warda 'anil masayih Ya Rabbi warham walidina Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi Ya sami' du'ana Ya Rabbi balighna nazuru Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa Ya Rabbi
ربي وارزقنا الشهادة يا ربي يا ربي حيدنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشافى يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رسول الله سلام عليك يا رفيع السامي والدرج أدفعت يجيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع السامي والدرج أدفعت يجيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم نحن جيران بذي الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم آمنوا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع السامي والدرج أدفعت يجيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم وبآية القرآن أنو فتايتنا أقال أهني نعرف البدها وتعرفنا والصفا والبيت
tuyalafuna ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asa raji atfayati rotal alamin ya uhai laju wal karami kada wa tasim bila ini ya Rasulullah salamun ali ya Rafi asa ni wa taraji atfata yaji rotal alamin ya ilal ju al harami rabbi fanfana bibarkatihi wa dinal guna hurmatihim wa amidna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asab ni wa taraji adfata yaji rotal alamin ya uhailal judi wal karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala Bismillahirrahmanirrahim أمدد الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فعند البركات ألا ما عن له وأولى وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقادم والأولية المنتقل في القرار الكلمة والجبال واستمعكم وهذا على رضوان يقصل الطائرة النبوية ويوم الصحابة والأتباع وموالا واجتدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من القوايد في الخطاط الخطاء وخطاء وانصر من قصاد المولد النبوي برودا قسانا أبقاريا نادما من النسام السريب دخل المسامع بكلا واستعين بحول الله تعالى قوته القوية وإنه لا حول ولا قوة إلا بالله آتر اللهم قبره الكريم بأرب السدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وبعد فأقول سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه السمية بقصي لتقاضي بلاد قدات القاسية إلى ندوه تعالى الخرم المتقام وخامكما
ibni Qusay wasbu mujami usumya bi Qusay litaqasimil biladi kudatal qasiyah ila nadawa ta'ala lil kharabim mutarami fakama kima ibni Kilabi wasmu Hakib ibni Murrad ibni Kaki ibni Lu'ay ibni Khalik ibni Firri wasmu Quraish wa ila itu sabul butunul Qurasiyah wa ma fawqahu kinani kama jannaka ilal kasiru artado ibni Malik ibni Nadir ibni Kunjaimat ibni Husain ibni Ilyas wa huwa awwal man atal budnal kabil kharomiyah wa sumya fi sulbin nabiy sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala wal abbab ibni Mudhar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan wa dasilkun adamat faraidahu bananu sunnati saniyah wa rafuhu ilal khalil Ibrahim amsakana usari wa bab wa adnanu bila raibin tantawilu min nasabiyya ila anta bigismaila nisbatu wa muntama wa andim bihi min talaqat kawakibud durriyah wa kaifa la wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sidatul muntaqa nasabun taksibul ula bikhulahu qalladaha nujumal jauh-jauh habbat aidu suddati wa faqari anta fihil yatimatul asma'u wa akrim bihi min nasabin tuharrahu wa ta'ala min sifakil jahiliyah awrada zainul iraqi waridahu fi mauridihil haniyyi wa ro'a hafidhal ilahul karamatal muhammadin aba'ul mjadal saunal izmi tarakus sifaka walam yusibum aru min adami wa ila abihi wa ummihi saratun saranur nubuwati fi asari rigurarihimul bayya wa badara badru fi jabini jaddi abdil muttalibi wa abnihi abdillah atirillahu maqabrul karim bi'arbis sadi min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi walamma arada Allah ta'ala ibrahimati Muhammadiyah wa idharu jisma wa ruham di suratihi wa mana naqala ila maqarimin sadaqatin aminat az-zuhriyah wa ghazal qaribul mujib bi an takuna umman lil mustafa wa nudiya fis samawati wa ardi bi kamli al-dhatiyah wa sabaqul sabili bin nasim siba wa qusiyatil ardu badatul jadiya minan nabati kulalang sundusiyah wa inadis simar wa nasajarul jani jana wa nadaqat kamli kullu dabat li quraisin bi bisaqil asul arabiyah wa kharratil asirrat wal asnamu alal wujuhi wal afwa وهذا بصر وقص المشارق والمغارب والدواب والبخرية واغتست العوالم من الشرور كاسخمية وبشر الجن بأدلال زمانه وأنت أكد الكهنة وربة الرهبانية وليس بخبره كرو خبر وفي كلاكنه وعوديت أمه في المنام وقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسمه دعوة محمد لأنه ساتك ما تكبى آتر اللهم قبره الكريم بأرف السدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك ولما تم من حمل الشهران على المشرق والمروية توفي بالمدينة منورة أبوه عبد الله وكان قد استاجم بأخوال بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا شكيما يؤن نسك ما هو سكوى ولما تم من حمله على الراجل 1 أشهر قمرية وعان للزمان أن ينتلي عنه الصدى حضر الأمور ليلة مولد عائشة ومريم في مئة قدسية وأخذها المخاض فوالدته صلى الله عليه وسلم يتلألأ السنة صلى الله على محمد وسلم صلى الله
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه صلوا على النبي يا رسول الله يا نبي سلام علينا يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن ما رأينا قد يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا ربي Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika Marra'a wajhaka ya Sa'ad ya Karim al-walidaini hauduka safil mubarak wirduna yauman nusuri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallu ala nabi ya Rasulullah marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban ala wasal
جبيني ولهم فيك غرام واستياك وهنين مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير الدائم في معانيك العنام لم يزالوا خائرين أنت للرسل ختم أنت للمولى شكور مرحبا يا نور العين مرحبا يا الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير الدائم أمدك المسكين يرجو فضلك الجمال غفير في بقات أحسنت ظني يا بصير يا نذير مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير دائم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل صلوا على النبي يا رسول الله علم سر وأقفى مستجيب دعواني ربي فرحنا جميعا بجميع صالحاتي مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير الداعي وصلاة الله تغشى ريري ستوري أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ومخيا كشمس من كمدي واسفرت عنه ليلة الغراء ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدياء
يوم نلت يبينة وهب من فقار ما لم تنله النساء وأنت قوم بأفضل مما حملت قبل المريم الأدراء مولد كان في طول الكبر وبال عليه ووباء وتولى بشرى الأواتف أنقل ولد المصطفى وقل هناء هذا وقت تحسن القيامة عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرمى آتر اللهم قبره الكريم بأبسة من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمدلله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم يا باسط اليد بالعطية يا من إذا رفع إليه عبد الكفى يا من تنزه في ذاته وصفاته الاقتدية أن يكون له في نظائر وأسباب يا من تفرد بالبقاء والختام والأزلية يا من لا ترجى غيره ولا يعو على سوى يا من اهتدى الأنام إلى قدرته القبية وازداد بفضله من ترجته وازداد نسأل اللهم بأنوار القدسية التي أزخت من ظلمات الشكوب دجى وتوصل إليك بسر المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بشورة أولهم بمن وبأوله وكبي من البرية وسفينة صلاة والنجاة واسكاب أولي الهداية والأفضلية والذي بدنوا نفوسهم لله يبدأ فضلا من الله بحمده شريعته أولي المناكب والخلصية الذي تبصروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال الأعمال إخلاصا سنية وضعتنا لكل من حاضرين والغائبين وله أمرنا وتقاصلنا من أسرار الشهوات والأداوات القلبية وتحقق لنا من الأمال ما بيدنا وتخففنا كل مدهية وبلية ولا تجعلنا ممن هواه هوى وتدني ولنا من قوة اليقين قطوفة دانية ومحمد عاد كل دابة جنينا وتنصر لكل من عيبه وعيجه وقدره وإياه وترسل لنا من صالح المال ما قدره وتؤمى جمعنا هذا من خزائن المنيك السنية برحمته ومغفرته وتضمين من السنية اللهم إنك جعلت لكل شيء لمقام ومجيء ولكل راج ما عمله فيك رجاء وقد سألنا راج مواهب اللدنية وحقق لنا منك رجونا اللهم آمن الرعاة وصلح الرعاة والرعية وأنزم لنا أجر لمن جعل هذا الخير اللهم اجعل هذا البلد والشهر بلاد الإسلام الراخية واسقنا غيثا يا سنه أسبه وربه واغفر لنا اجتهاد البرة المبرد المولدية سيدنا جعفر مولد البرجند نسبته ومنتمى وحقق له الفضل بقربات والرائية واجعل مع المقربين مقيله وسكنه واستر له عيبه وجوته وعيه ولكتابها وقارئها ومن أصابه إلى سمه وأصغى اللهم صل وسلم على أول قابل الجل من الحق القدر كلية وعلى وصحبه ومن نصره على ما سكن لاذان من المسويه لا ديرة بأقراط الجوهرية لا حق لنا سد المخافي المنير بغادين الكل وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خاتم الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Makaten kala wau jamaah mubarokah yang kau hormati, menggah pengaosan ayat suci Al-Qur'an lan ugi doa-doanipun sampun kita laksanakan sesarengan. Mugi-mugi menapa ingkang dados hajat pun Bapak Bawa Utama sekalian Ibu ing benjing kirang langkung tabuh songo badhe ngicap kabulaken putra putrinipun tansah diparingan kelancaran keselamatan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Makaten saking kawula mbok bilih kathah kalepatan kathah kekilapan saestu mawan tuantu kawula tansah nyuwun cih agung ing pasaman. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna manggah adicara kirim donga saha salawatan. Pramila saderengipun adicara hiburan tinar buka. Daya-daya kalajengaken mawon adicara atur pambagya harja wilujeng. Bilih ingkang sulih sarira ingkang hamagogati nggih menika panjenenganipun kadang kula kinasih Bapak Muhammad Soleh, jinajaran Bapak Bawa Utama ingkang amangkogati dalah Bapak Rudianto. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh dalah Bapak Bawa Bapak Rudianto kawula majeng ing sangajenging panggung campur sari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang sampun lebda ing pitutur saha pana ing pamawas ingkang satuhu kula bekteni. Dumateng panjenenganipun para tamu kakung saha putri ingkang sadaya tansah winantu ing suka basuki. Sumrambahipun dumateng para kadang hanem ingkang satuhu kula tresnani saha kabanggaaken. Keparenga kula sumula matur ing ngarsa panjenengan sadaya kanggempil kamardikan saha nyigek wawan pangandikan sawetawis inggih awit mradapa saking keparengipun Bapak Bawa Utama sekalian, kula ingkang supados ngaturaken menggah wosing gati pepanggihan dalu punika. Anamung saderengipun kula matur sumangga panjenengan sadaya tansah kula dherekaken ngaturaken raos puja dalasan puji syukur wonten ing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala.
karono ageng barokah saha rahmat ingkang sampun kaparengaken dumateng panjenengan sadaya dalasan kula katitik ing wekdal dalu punika kula saha panjenengan sadaya tasih dipun keparengaken kempal manunggal silaturahmi nuhoni punapa ingkang dados pamundhutipun Bapa Bawa Utama sekalian menggah ing wekdal dalu punika kawontenaken adicara malem midodareni. Ing salajengipun bilih panjenenganipun Bapa Bawa Utama sekalian saha Ibu Parti ingkang badhe netepi darmaning asepah Hamisuda putra miwa siwi putrinipun ingkang sesilih pun Adik Febi Novitasari ahli madya farmasi ingkang badhe dhaup kalian Bagus Anas Indarwanto putra jalu saking panjenenganipun Bapak Sunarto saha Ibu Suginah ingkang pidalem wonten Abu Bakar Lambogo utawi Ablam. Menggah ijab utawi kabulipun insyaallah badhe kaangka benjang-enjang dinten Sabtu Kliwon Surya kaping 8 wulan Juli warsa 2023 wanci tabuh sanga enjang mampan wonten griya menika. Saha insyaallah acara pahargyan samangke ingkang badhe dipun wontenaken wonten gedung Lasaran Garden Jalan Abdullah Deng Sirua wanci tabuh jam 7 dalu. Awit saking punika saking panyuwunipun Bapak Bawa Utama sekalian ingkang hamengku gati mawantu-wantu panyuwunipun wonten ngarsa panjenengan sadaya mugi wonten sukalilaning penggalih paring jurung pujo hastawa puji astuti dumateng calon pinanganten sekalian mugi-mugi samangke anggenipun hangayahi jejiban gesang bebrayan enggal tansah pikantuk pinayungan Gusti ingkang Maha Agung. Sedaya ingkang ginaya saged jumbuh ingkang dipun jangka tansah sumadya tinebih ing godha rencana saha mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala paring barokah dumateng calon pinanganten sekalian. Ing salajengipun kalaksananing pahargyan ing wekdal dalu punika insyaallah ngantos sak paripurnaning pahargyan samangke sedaya saged kalampahan karana sih pambiyantunipun para sanak kadang pawong mitra tangga tepalih saha para tamu sedayanipun ingkang sampun kepareng-paring pisumbang awujud punapa kemawon ingkang sanyata saged hangenteng-entengaken anggen panjenenganipun Bapa Bawa Utama ingkang badhe mentas pitulus putra-putrinipun. Ing salajengipun panjenenganipun Bapak Bawa Utama sekalian hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Punapa ingkang dados panjenengan sadaya kersakaken mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah maringaken sesulih ingkang satraju. Ugi panjenenganipun Bapak Utama sekalian tansah anglenggana budidayane manungsa kirang sampurna ambok bilih anggenipun nampi karawuhan panjenengan sadaya kiranging tanggap tangguh saha suguh mugi diagung pangsama. Boten katalumpiken dumateng para kadang muda tumaruna anggenipun sami nawung krida aleladi wonten ngarsa panjenengan sadaya kiranging trapsila saha kiranging mranani penggalih panjenengan sadaya lumantar kula tansah nyuwunaken agunging samudra pangaksami. Saking keparingipun Bapak Bawa Utama sekalian panjenengan sadaya tasih kasuwun lelenggahan saha angrangapi pasugata ingkang sampun sumadya ngantos sak paripurnaning pahargyan ing wekdal dalu punika. Alhamdulillah panjenenganipun Bapak Bawa Utama nyaosaken orkes campur sari saking New Kalista ingkang mijil saking jalan dakwah ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun kadang kula sepuh Bang Jo Legok mugi saged dadosaken pelipur
dumateng para tamu sedayanipun. Ing wasana minangka pinutuping atur kawula minangka talanging basa kathah atur kula ingkang boten nuju prana. Labot kula ugi hanglenggana kiranging seserepan miwah kirang pono dumateng Ereh Subasita. Anggen kula nata basa kula amung tumadah lumebering pangsama. Minangka pinutuping atur kawula wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bini sepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Sugeng pepanggihan malih dumateng kula sakadang campur sari Nyukalista saking Jalan Dakwah Kota Makassar ingkang dipun sesepuhi kadang kula kinasih Bang Jolekop. Badhe makarya atur panglipur wonten pidalipun kadang kula sepuh Bapak Bowo Utomo sarimbit garwa Ibu Parti. Hanamung saderengipun kula sakadang campur sari Nyukalista ingkang dipun dukung kalian sound system Trisno Studio. Tansah nyuwun donga pangestu saking para handika sami. Mugi-mugi anggen kula sakadang makarya wonten pidalipun Bapak Bowo Utomo tansah mangke rahayu nirbeda nir ing sambikala purwamadya dumugi paripurnaning adicara benjang dalu. Pramila saderengipun adicara kawitan badhe kula bikak kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Kanthi asma dalem Gusti ingkang Maha Welas dalam asih mugi-mugi panjenipun Bapak Bo sak keluarga Gotrah kala wangsa anggenipun badhe netepi darmanang sepuh amiwaha putra mahargya siwi nun inggih Rara Ayu Febi Novitasari ingkang badhe jinatukrama kalian Bagus Anas Endarwanto. Mugi-mugi tansah manggih rahayu cinaketna nugrahaning Gusti tinebihna sedaya rubeda. Allahumma amin. Pramila kula ing mriki keluarga besar Nyukalista Mbeta Midawati gangsal cacahipun ayu kabeh, sayange ora ana sing rondo niki. Ingkang setunggal nggih menika jeng Eka Sanjaya. Ini dari Pondok Jati, Jati Sumo, Sambung Macan Seragen Asri. Angka kalih Lina Puspitasari, ini juga made in Seragen. Seragen ngendi ra patek cetha. Angka 3 nggih menika jeng Erika Azahra. Nah, ini dari Karangbanyon Ngawi, cerake gontor ning ra iso ngaji ra apa-apa, modal dhuwur tok awake. Ya. Welah sak kupinge Lina. Jan wangklung ngono. Ingkang angka sekawan nah iki beda dhewe iki. Made in Klaten Blastran Sragen, anake Nardi Wabe dari Kecamatan Cawas. Ini Akbid Akademi Kebiduan. Asri Ijik Penak, Asri Dewi Ayunda.
kan dadi bidan malah dadi penyanyi. Jare Danang bintang tamu kita dari ujung pandang baru, asli juga Ngawi, Widya Ucul Narti. Oke, langsung mawon salam pambuka saking kadang-kadang New Kalista. Ya mikir dadi cekel. Lah sing dhuwur dhewe iki pinggir dhewe ben urut.
Lho niki sagunging para pinisepuh sesepuh para tamu kakung miwah putra kang kinurmatan. Sampun tinarbuka saking keluarga besar Campursari Nyukalista kanthi gending pepeling. Dumateng panjenenganipun Ibu Dalmi minangka pangrengga busana temanten mbok bilih sampun paripurna samangke kawula suwun nglenggahaken wonten ing sasana pinajang. Hanampi sih donga pangestu saking keluarga besar Bapak Bawa Utomo miwah para tamu kakung miwah putri. Niki gandeng pun dalu sudah hampir jam 10 langsung pancal mubal ora usah nganggo langgam. Wong bose sing duwe ra patek seneng ngono kuwi. Langsung badhe kula timbali dari Majelis Marga Utama dulu. Ya. Majelis Al Huda Nur Huda kek daharan. Pak Sugi monggo. Support pong. Pak Sugi ya. Penyanyi ini werung nyambut gawe. Wah iki lah penyanyi gue tak modal dandane tak bayar kok. Engko iki sitok-sitok nek taratane bubar penjumbang lagu ra entuk enggon. Milih pasangan sapa niki le sinten? Sapa ya? Gandeng ayu kabeh bingung to wae. Mambenge kanggo ya. Tak pilih ke ae. Sing ndek iki urung bareng to. Nah, saiki sing silite gedhe. Eka Sanjaya Lovers. Ki penyanyi sing naik daun ngantek mentul-mentul wite. Alhamdulillah honore ya gede. Kula minangkani panyuwunipun Bapak. Tuku omah semeter persegi dadak utang barang. Ketua Marga Utama menika Caping Gunung. Caping Gunung untuk Pak Ketua. Oh iya, Pak Arsono dan keluarga besar Marga Utama. Cek. Bawa napa mboten, Pak? Ajeng bawa. Nyuwune bawa wonten. Oh, nyuwune bawa. Sing di omah jenenge bawa. Jenenge. Oh, ajeng dibawani to, Mas? Oh, monggo. Tintingane, Mas. Saben bengi nyawang konang. Aku MC 20 tahun kon bawa iki ora iso aku. Aku jare nama bawa Caping Gunung malah isin aku. Yen memajang mung karo janur kuning. Gak Gendangnya sing dijengklengke to. semangat, jengklengke lho iki. Gak semangat ngono ketoke. Kembang wae weton gunung. Wah, mantep. Ora sudres kae sing ngedram. Ngantek tutuke ceklek ora bayarane dadak ngotot. Wong gur karek nyarutane kok dadak ngotot. Sarwi panas Jangan sok-sok, jangan
Udyan aling-aling caping gunung. Mboten ngagem mie bakso niki. Nadyan wadon sarta banyu bening dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak obeni saiki ono ngendi Jarene wis
stres kok nek kleru nutuk sirahe Danang. Syukur bisa Makilong sakmene kae mung sitok loro. Iki Mas Gone iki Marga Utama wis komplit. Nang sing wis pinter nampa penganten pasrah panampi. Nyanyi ya kudu iso ning muga-muga sing dalang ora enek sing iso. Aku ndak rapayu. Ayo jeng Lina, lagune napa mleh sing angka kalih. Tembang kangen. Oh, tembang kangen ya. Gedruk napa sragenke? Seragenke. Oh, seragenke. Mungkin nek gedruk malah geger. Aku nek sak lagu iki kuwatir etungane aku. Jenengan kok pindah kiwa to, Pak? Iki padune golek saweran. Tenan gue aku mesane penyanyi iku kontrakane Dontek. Kok ya pas. Pas. Monggo Mas, tembang kangen. Tembang kangen dados. Bariki kok dari grup Nur Huda, siap-siap Bapak Samati. Karo Mas Tugirin. keluarga besar Bapak Bowo ndherekaken sugeng dedaharan ingkang sampun sumadyo wonten ing meja makan. Sumangga aturan dumateng sagunging para pingsepuh, sesepuh, suprambah para tamu Bagong Dewa Putri. Iya, iya.
Ratulangi lorong Mapanyuki grup Marga Utama. Sembah nuwun. Bapak Sugi. Iya untuk makan coto besok pagi. Matur suwun dana hasilipun mugi-mugi berkah. Bapak Sugi dan keluarga besar Marga Utama saya murah rezeki. Langsung saja dari grup Nur Huda, dari Majelis Nur Huda. Bapak Samadi monggo katuran jumeneng. Monggo Bapak Samadi. Waduh mentol lu gue. Iki mau ketoke lungguh karo Mas Rijuna, iki ketoke bisik-bisik iki. Monggo Bapak Samadi perwakilan dari grup Kelaten dan Majelis Nurul Huda. Jane aku wis ndelik gen ra ketok lho Pong wis. Ketok nang syuting kok tak delok kok TV. Wis penyanyi oke sakmene. Saiki gilirannya lagune napa riyen, Bos? Lagune apa ya, Bang? Loh, oh sak karepmu kok. Ya. Iki gandeng wis bengi langsung ya, Bang. Langsung pancamu. Manis ya, Bang. Manis, Erika. Ayo jeng Erika. Iki sing tak gawe ya penyanyi Mangku Purel kabeh kok. Pokoke bar iki langsung wuyung engko duet karo Asri Dwi Ayunda. Apa Jeng Widya ya kok saya bintang tamu keri-keren sementing bayaran kok. Ra ketok aku jejer Erika, Bang. Oh, linae mung sak kupinge kok. Gur saged ngon keleke, Bang. Iki. Asik. Bersama Campur Sari Nyukalista. Ayo Ren joget Ren wis mengira apa-apa. Iki Campur Sari ini seminggu lho Ren.
Kirene jeng Asri Dwi Ayunda. Wuyung masih duet karo bosku Bapak Samadi. Panyuwun saking Bapak Wagio Pong. Kon bawani Pong jane kowe Pong. Ha wis bengi tak bawa. Ayo ora usah bawa langsung. Sesuk-esuk darene tak bawani sik dhewe. Kon maju rene wonge Pong. Pak Lek Hardiman karo Pak Dewa Wagio lurahe nang kesini. Melok joget. Tak pilihke tanggamu ki lho sing nyanyi. Ya, konjo dumateng Pak Lek Hardiman karo Pak D Wagio dan teman-teman grup Opuk. Organisasi perantau ujung pandang dari Klaten. Kremil juga ada Pak Dehan, Pak D Sugito. Engko lagune Gianto aja lali ya Lin. Angenteni versi seragen ki apa koplo wae men cepet. Lagu itu Girin jangan lupa juga Sumi-Sumi Perawan Rondo Asli Sukoharjo. Pre darene pre maju. Naragowa boleh. Sing selono lho. Bersama Campur Sari Kalista dan Sedun Trisno Studio. Juga
Entek nih bro. Dudukku suka ora krasa nek panjenengan matur suwun Bapak kadangku sapa Bapak Samadi. Saiki gilirane Jeng Widya, monggo paring lelagon apa karepmu dhewe. Lali janjine. Wah, Haji Ndoli ngece karo Danang bareng. Lali janjine konjuk keluarga besar Bapak Bowo Utomo, dak keluarga Gotrah Kalawangsa. Oh nggih, dherekaken sedherek keluarga besar Marga Utomo sugeng tindak donga jumurung donga pangestu wilujeng dumugi griyanipun piyambak-piyambak. Bapak Bowo sekeluarga Sule Sarira saking kula ngaturaken panuwun ingkang bebeten pindhan berkah donga pangestunipun. Monggo lali janjine sak mangke bibar niki lagunipun Mas Giyanto dari Sungai Sakdang. Ayo Mas Tugirin dan joget rene. Pak Dewagio Lear Diman monggo. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe SMS ambalesi yen tak telepon malah tok pateni mangkel aku mangkel yen ketemu irungmu bakal tak ciwel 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 ciwel. Pripun Mas? Oh ya pokoknya ninggal bojo apa golek bojo ora apa-apa. Wis beres. Apa aku tresno bojomu ngono ya kenek. Beres engko cah iki wong penyanyi mangku purel kabeh kok. Monggo. Janjaniku ini asik. Hai. Yeah.
Kalista kerjasama dengan Video Shooting Tresno Video. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang Tawang Mangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe tak SMS lan balesi yen tak telepon malah tok pateni mangkel aku mangkel yen ketemu sliramu bakal ciwel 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 dinteknek kayak lagune Mas Tugirin bojomu tak siliye Iki dilebokne Pak Depong. Lebokne ra dilebokne bahaya. Aja diguak sak nggon-nggon. Asik, monggo le kemis. Mas Rijuna monggo Sugeng Rawuh. Aho dos. Saiki kembali ke laptop. Jeng Eka, ini Mas Tugirin sudah nyawer 500.000. Ganti lagunya orang sumi-sumi. Bojomu tak siliye. Nek penak ra tak balekke, nek ra penak guajul mulih dhewe. Ya asik ya. Ayo. Danangi rasa dobel-dobel nang nek ngetipu-ngetipu nek gelo nek wong nganggur sitok kon Depok ya iso. Wah, jan. Cek. Lagumu tok ngeri men, Mas. Lho, piye mangsamu ki? Mamet kontrol vokal. Atos. Duet pora Mas. Lah iya toh ditanggapke barang ra gelem juga ya, De. Supri ndak madurine lungguh nang arep panggung, kok timbang tak jeluk dadak yak-yakan. Sing arep joget nang merapat. Iki pokoke malam bidodaren suka pari suka. Okay, are you ready? Well, baby, for the joke. Goyang, Pak. Lah iya toh. Ora apa-apa, engko malah kurung lho. Hek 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 hek. Bojomu sesuk tak silih. Aja ya. Yen ra penak tak balekne. Tegele. Yen tak
Hey hey bojomu sing tak sili ya terus yen repena tak balekne yen tak jajal pena tak gawene oh bojomu tak enggo salawase hey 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 yo bojomu sing tak sili hey hey ya hey ya yen pena ora tak balekne asik tak rasane seminggu wae yen rasane enak ra tak balekne masih bersama Nyukalista pimpinan Bang Joligok kerjasama dengan video syuting Trisno Studio aho bojomu sing sok tak sili aho jos yen pena ra tak balekne terserah kau yen tak jajal pena tak gawene bojomu tak enggo salawase asik bojomu sing sok tak sili yen pena ora tak balekne tak rasane seminggu wae yen rasane enak ra tak balekne ya ya sekarang grup Klaten ada permintaan lagu dari Mas Gianto Jenglina Puspitasari Angen Teni ya di versi Seragen kayak genti aku ngenteni tekamu ngono kae piyayine pundi Mas Gianto dan joget Rene Pak De Gito napa es gedruk ya kena Seragen ke ya beres ndak maju kene pri ben ora gedandapan kowe engko tak jeluk saiki ya kae kepercayaane Bos Joligok saiki Supri Anigas Jonggo lah mulo njaga salon alon-alon sing penting kelakon selamat wilujeng kompak Nyukalista campur sari kartu ngajuta kok rong bengi sedina cah Niki namung niki personile. ya seben Agus ku ya gur nonton karo njaluk lagu nek nyawer ya blas sih Tanggapne gratis gari joget kok angel. oke Mas Ri, endi Pak Gianto oh wis yang penting derekke ngono wis tak kira-kira monggo dados asik. Pak Kemis.
Bariki ka lagune Mas Pur sambung wanci dalu konjuk karo Mas Sutris. Dek iki bengi sambung karo bojone jare. Aku nyebut wong bagus lencir kuning kok sing maju Mas Ri ya. Masa? Tanggap kaya mau. Gledyang kaya bersama Nyokalista. Ya semangat iki. Iya. Engko langsung dikai lagu anu ya. Bablaske jenengan Jenglin. Apa? Sambung wanci dalu pamundutan kali Mas Pur kali Mas Sutris. Jadi iki bengi kekeselan mak disambung bojone jare. Ya. Iya. Mengke Mas Muhammad Soleh nek badhe dono swanten maju aja ke sini. Mangke Jenglin. Lanjutke Lindo menyerah kuwi. Sambung wanci dalu duet karo ben apal sithik-sithik wong loro. Engko baru permintaan dari ada Mas Supri agek kesah sik.
Sinten keluarga besar Wonogiri Sukoharjo ingkang badhe nyumbang lagu kawula suwun serat. Nanti baru akhir-akhir lagunya sing tukang jayeng. Apa mau? Oh, nemen. Oke. Sambung wanci dalu. Ayo Kang ngadeg Kang. Arep napal iki penyanyi guru gedang keluthuk. Nah, penyanyi kok isone mangku purel iki. Ngono gedang gajine keluthuk 1 mangku juta. purel gajine 1 juta punjul. Ya, ngono kuwi lho, Pak. Kalista iki gajine sithik, tapi ora tau leren. Lah niku. Halo bosku, wah lama ndak jumpa. Asik.
serapopo alon-alon. Menda poyo yen sida urip lan ndika mesti bakya mulya jalair putri Sulistya terus bisa nyuwara ndika kadung sranta ya. Berikutnya pamundutan saking Jayeng ya. Saking tukang Jayeng Pak MC nyuwun lagu nemen tenan iki ya. Oke, semangat bekerja karena dari grup PDAM bagian pengairan. Asri Dwi Ayunda. Nek duet madurene pri, ora ndelok nang mburi panggung. Nek ra ndedet mulih jiko. Supri ndak maju ke sini. Gak aku ora tak nduk nek ra maju. Sampai nangis gini. Monggo dumateng panjenenganipun ingkang tukang Jayeng nemen sugeng midhangetaken dolan jempol ketemu kowe ning Ngopo kowe konangan gendaan jalukmu piye tak usahake aku ra masalah yen kon berjuang dewe sing penting kowe bahagia ending nanging opo walasanmu
lek ku bertahanke kowe ahuk Jos ketemu liyane kowe malah pilih wong kae Bolaku mbok sepeleke lanjut saiki apa Mas Supri lagunya apa Dang ini lagu nemen untuk permintaan dari tukang jayeng sampun mugi-mugi saged pada penggale oke Dinda Mas Muhammad Soleh Rien monggo nah sing tukang atur pambagio pundi oh boten satu rasa cinta alah ora nyawer gak apa-apa kok Mas nek ra isin ayo jeng Widya satu rasa cinta ora Pri moro ngadeg cara asli terus goblok dadaan lali judul lagu iki piye we Ayo Mas. Ndang merapat rene engko selabar. bakso idola Jalan Deng Sirwa Mas Agus, bakso terbaik, terenak, tersegar, asik.
Sesuk do mampir kabeh mangan rono. Sing bayar MC ne. Asik. Iya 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 iya. Apa deleke mentret? Jos ditumpuk semua. Ya bahasa dikurangi Mas Slamet. Asik. Oh, bos ya ada hijau. Jangan. MC-nya belum. Jangan lari ya. Asik. Pade. Lagi Pade. Kembali ke tempat. Dongake nang ndeleke saweran mencret anak mudoanku. Pak Dekatimo Marto nuwun, Mas Agus bakso idola Jalan Deng Sirua. Tolong bassnya diturunkan sedikit Mas Slamet ya. Ndak ditumpuk kono kok kayak dibagi ben berkah. Heeh. Mesane sing kringete danang sak grontol-grontol kae lho, Cah. Nah, aku gur keloa-pelau pune tenang wae. Mas Agus minta lagu apa, Mas? Pokoknya ini saya larang nyawer lewat 1 juta. Akhir sebuah cerita sing ngadeg tentang sacet. Ya. Ya digolekin no. Asri duet sama Erika, monggo. Oh Mas Agus sepurane ini keyboardnya baru ya karena anunya belum masuk semua, belum ditransfus karena baru 3 hari. Sak-sae beres ya. Ya Jawa Sragen. Oke, kembali ke laptop Mas Semplon. Ayo jeng Erika yang sip Jawa Sragenan nopo. Oh Pak Dekatimo monggo Madiun Ngawi. Ya iki wong Ngawi tak tampilke iki yo. Sip ya. Terminal Madiun Ngawi kenanganku asik. Pri ndarene Pri duet Madiun Ngawi. Ayo langsung intro kok kono.
Jeng Erika jumeneng dari Bapak Katimo. Mas Agus monggo mengke lagunya. Kangen karo sliramu. Tenan nih. Cocok iki. Nek sing nyanyi kok ora mletro aku. Hei. Tak elus-elus. Tak elus-elus fotomu neng HP ku. Gur tuwa sapa nang HP? Yen aku kangen karo sliramu. Aduh. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Apa kowe? Grogi aku. Grogi ya kowe nang ngono jeng Erika yo disambung kesuwen. Apa kowe ira krasa Penyanyi ini ya grogi kok. tak sawan saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Maju jeng Erika ya. Ayo Pak Katimo, Mas Agus, teman-teman semuanya. Asik. Iki nyandi pemudane iki. Mas Kecu monggo asik. Madiun ngawi enggon dolanku. Ora bakalan aku ngelaleke. Aku boleh pacar anake Pak Tukiran bakal pacar ana ing pinggir papan. Terminal Madiun ngawi kenanganku. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku ning nyatane kowe blenjani janjimu. Asik. Ora katokan. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Kayayaan. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Sing yen aku kangen karo Eka. sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Sing Kowe ayo monggo Le Arsiman. tak sawang saben dino ora bakal ilang fotomu neng dompetku. Sing terminal Madiun ngawi kenanganku. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku pacar anake Pak Tukiran bakal pacar kono
aja mulai. Terima kasih Mas Agus, bakso idola dari Jalan Deng Sirua. Oke Mas Supri dari Pak Katimo Madiun Ngawi. Mas Agus lagunya dipikir lagi yang lain nggih. Beres. Selanjutnya tak juluki adikku lanang lama baru jumpa. Mas Kecuk monggo. Nanti bar Mas Kecuk Bu Samini ya. Ya kok sing karepe dhewe kono ndek kempling karo aku. Beres apa karo Mbah Kemis. Duet iki Pak De. Oh duet. Ya oke. Sakit rindu. Sakit rindu. Ayo Erika. Asri, Eka. Sakit rindu. Engko ya Mbak Samini habis ini.
Monggo Bu Samini duet karo Mas Kecuk ya. Rondo Kempling. Rondo Kempling. Engko Supri duet karo Erika Sumi-sumi lagune Mas Tugirin. Karo Jeng Sumi. Haha. Mau urung dikeki merga ketungko ya. Rondo Rondo Kempling. Mas Supri karo Agus ndang maju kene. Sini le. Iki anake kancaku Kadet dhisik iki penguasa pintu pasar Terong. Kalem apa anggere ada duit ya ngono kuwi modal entek. Iya. Oke. Ndang kene Mas Dek Agus ya depan sini. Apa kono ya ora apa-apa karo Supri. Nek takon nyanyi cerak kowe arep njaluk lagu apa nyumbang lagu? Oh ngancani rencange. Oh iya. Rondo Kempling dados.
suwun. Matur sembah nuwun nggih Bapak. Nggih Dimas ya, sampai jumpa lagi. Saiki Mas Tugirin badhe duet monggo. Karo bojone Jeng Sumi. Tenan tak kei iki. Lo gratis iki, gratis tis. Biasanya 103 tak obral iki gratis. Pring kuning dari Mbah Kemis. Ya, pring kuning dadi saksi Erika. Wis no kok Madiun Ngawi. Oh, Pak Dekatimo kayak mau ya, karo Mas Agus belum lagunya. Mas Kak Pak Dekatimo engko lagune tambah neh nunut ngeyop ora apa-apa. Siap bersama Nyokalista. Lagu silit dulit untuk Berut Iso semua. Jeng Erika dari Pak Kemis dulu dari grup Jalan Harimau. Pring kuning. Ayo tok, darane tok. Asik. Yen
Oke, saiki panyunan saking Pak D Katimo ya ditelaske sisan. Nah, pundi Pak D nunut ngiyup, monggo kula katuran ngiyup. Oh, lenggah-lenggah mawon sing pentinge anggere nyawang penyanyi sing denok deblong niki ya apa nek ndemok tangane tambah umur 3 tahun. Ayo Jenglina. Pak D ya. Gek ndang mari sing gerah sehat selalu Pak D momong anak putu ya. Mas Copet nama jurine Pet. Ki Mas Copet indah Mas. Enteni barang kok. Pak D sinten iki? Pak D Katimo, monggo. Pinarak ngajeng mriki Pak D. Oh leren nggih. Ya, siap. Apa Mas? Nunut ngeyo Pak D Katimo, ayo padha joget waktune gelak entek ya. Ayo Mas Sugeng. Antok karo Supri ndang nyumbang lagu. Nunut ngiyup, kula nunut ngiyup. Monggo monggo. Udan lali ranggawa payung. Aho Pengember kula nggih Bu. Saderenge matur nuwun. Nunut leren, kula nunut leren. Monggo monggo. Ajeng mantuk sampun kawengen. Aho Udan leren payune netes ning gending. Leren kula nunut leren. Asik. Langite peteng dedek, awane adem banget. Napa kula tansah mlebet, kersane tambah anget. Hey, Semarang kaline banjir, arep nyabrang wedi kincir. aho Napa kula angsal mampir, kentongan ampun dititir. Kali cilik niku kalen, jaman cilik kanca langgen. Napa sampeyan kesupen, kula badhe nderek leren. Nunut leren, kula nunut leren. Ajeng mantuk sampun kewengen. Udan leren payune netes ning gending. Leren kula nunut leren. Nunut ngiyup, kula nunut ngiyup. Monggo monggo. Udan lali ranggawa payung. Tetes kula nggih purun, pengemper kula nggih purun. Saderenge matur nuwun. Langite peteng dedek, hawane adem banget. Ambok kula dijak mlebet, kersane tambah anget. Semarang kaline banjir, arep nyabrang wedi kincir. Napa kula angsal mampir, kentongan ampun dititir. Kali cilik niku kalin, jaman cilik kanca langgen. Napa sampeyan kesupen,
Pak Atimo nunut leren sampun saiki lagune Mas Agus. Warung bakso idola Jalan Deng Sirwa. Iki lagune jajalan aku jareka. Ayo jengekat. Apa sih? Aro Asri. Jajalan aku. Kang ngomong saya karo playere. Mas. Alon-alon sik Mas iki. Ya siap. Bisa dong. Ya. Ya. Ayo Mas Agus dan duet Mas Agus monggo. Oh, ra iso nyanyi ora apa-apa. Njaluk wae karo nyawer. Njaluk ae karo Asri monggo. Mantane roh duit do mlerok ae. Lah yo. Okay, are you ready? Well, let me put the joint. Sing tak temoni
Nak nalina mbokmu kae piye kae? Arep merkosa Agus iki piye? Ayo. Saiki lagune Mas Copet. Apa ke Mas Copet lagune lali aku? Permata Hati, Jenglina Puspitasari, monggo. Baru Mas Santo, baru Mas Supri penutup. Lah asri iki oncit-oncitan karo Narti, mau mumbul. Ya. Lah iya. Dokane kono ben manuk engko. Ya. Ditumpuk kok dindum. Sing cendhek ya ora bagian no. Ya sesuk tuku sendal. Ya separo dilebokne, separo dilebokne. Love you. Aja selap-selap bae kancane dipikirno. Ya. Lagune Mas Copet, Jenglina. Iya, spesial buat Mas Copet. Iya, iki adine Punjul, adine IP. Heeh. Bojomu ndi? Hai. Olara kita. Sik digoleki sik urung eneng Mas Copet iki mergo play anu keyboard baru 3 hari. Yeah. Regane 19 juta. Tunggu balimu. Ya wis kuwi wae. Rasa Bali. Rasa Bali. Oh, tak tunggu balimu. Mas Copet ki ngomong apa santeku gak iso ngomong apa piye? Sik Mas Copet apa? Nek sembarang yo urung ana, Bos. Oh, gak enek. Apa nge, Mas? Tak tunggu balimu Ya, oke satu grup oke. Belakang panggung. Rene. Tak tunggu balimu. Monggo Rene Mas. Nah. Ayo Rene Mas, bagus ya. Briki di syuting ya. Spesial buat Nyonya Copet. Asik. Apa Pak Bowo? Cintamu
Pusing. Ya oke, hampir masih ada 2 lagu.
Mas Supri dulu, baru nanti Mas Copet lagi Iya. penutup. Ya, Cocok karena nih duetnya sama Mas Supri. oh duetnya sama Mas Supri, boleh. Sini sini. Sini, Sini. Kang Mas, Dimas Copet. Raiso dadi siji. Raiso Siap. dadi siji. Piye Toki? Ya, ini lagunya Mas Copet toh? Iya. Ya, oke. Nah, Raiso dadi siji. 2 lagu langsung penutupan karena sudah mendapat komando dari Pak Bimas dan Pak Babinsa. Waktu hanya sampai jam 12. Tresno sing satenane kabeh wis tak kekira kowe atine
copet sudah, terima kasih. Ndi wonge? Belah kae. Bose Mapayuki kae. Ayo satu lagi Mas Pri, baru kita tutup karena waktu sudah hampir jam 12. Rasa Bali, Erika, monggo. Duet. Wedar nyanti Sri, ndang lungguh sik iki urung bar do nangking tas. Ora nyanyi ra apa-apa penting lungguh ya. Ayo Rasa Bali, lagu terakhir dari New Kalista. Besok dilanjutkan kembali sampai sore dan pindah lagi ke gedung Las Sarang Garden malamnya. Kamu lagi Jelina, monggo borong wae. Agus. Tresno Studio. Ya demikianlah perjumpaan kita bersama New Kalista kerjasama dengan Video Shooting Tresno Studio. Bila ada kekurangan pada malam hari ini, kami keluarga besar New Kalista mohon maaf yang sebesar-besarnya. Besok ketemu lagi di tempat yang sama. Akhirus salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.